nggih nek Darateng. Iya, Pak Geter mau bar ndalang ora ngejaki ya. Oh iya mau Pak Geter bar ngasto. Nggih, ngasto. Ngasto siang. Yen sik gender ora kaya bengi iki. Mantap nggih nek Darateng. Ono sing karo mangan kacang kleru kulite barang di mana. Ya dasare nek grages kok. Tenan to. Ono sing karo ngoncaki kacang sing dimplok kulite, sing dibuang isine ya. Wah, lek nggodho kacang kasinen, aku lite. Aku lite ya asin. Masa ya ora iso ngrasake lho. Antarane isi karo kulit kok ya ora. Ayam mbok karang ya saking direle mbayangke kowe iki. Nek kulitnya ora ya kasar ngono. Ya. Alah iya Pak Geter mau bar ndalang ora ngejaki ya. Oh iya mau Pak Geter bar ngasto. Nggih, ngasto. Ngasto siang. Wah. Yen sik gender ora kaya bengi iki. Mantap nggih nek Darateng. Pancen ya suarane Tatine Kemayu. Ah iya. Sing marayo kae sing seneng penggemar iki. Karosare. Senengati. Mesti dadak napase nganggo digetke lho. Karosare. Senengati. Kula manut gendere niku lho, gendere Kemayu ya kudu Kemayu. Oh iya. Ayo Arisa ora turu. Nggawa bantal barang. Pundi bantale? Oh dingklek tak kira nek. Oh, tak kira nggawa bantal. Ngono lho maksude. Metenteng ya langsung. Pritenan nang pasir iki menawa tegong tak antil lho. Wong ora kaya ngono kok. Aku lagune kaya sedih banget. Mong yo. Tadi aku mau piye mau jan mau delei tenan kok bakal. Sepiro Mas Geter? Mene. Biasane nganggo noni. Oh, nganggo ayak-ayak. Srepek songo iki bengi iki nganggo maju tak gentar lagu nasional sing wajib ora dilalekke. Mergo pancen iki lagu sing pancen apa ya? Membakar semangat perjuangan zaman semono. Ah iya, wah jan apik tenan truk. Heeh. Iki persembahan saka panjenengane Bapak Amri ya saka Tangerang sing asline nek ora kleru lenggah nang Ngombol Purworejo. Lah iki nganturi wayang Climen persembahan keluarga Parto Senjaya Jakarta katur warga desa Kuwukan Kecamatan Ngombol Purworejo mugi tansah pinanengan kesarasan lan katentreman. Oh iya. Malah panjenengane rawuh mrene reng. Sak rombongan Udakarana Piyayi 10 nek ora kleru ro. Ya. Tur iki padha wah luar biasa nganggo kaos sobat ngebiar. Oh iya wah luar biasa. Matur sembah nuwun. Amri lan Trah Parto Senjaya sedaya sami lenggah wonten mriki mugi-mugi tansah pinayungan kawidadan ing sambikala dipun paringi lancar samukawisipun barokah saking Gusti ing karya jagat. Mugi-mugi tinampi panjenengan sami sampun kersa nimbali wayang Climen dalu menika. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Ora seneni wae iki ana wong delok. Ora. Wong nyatane iki ya jaga jarak sedelok to. Keluargane Pak Amri sing kepareng rawuh mrene Piyayi 10 iki lenggah jarake 15 meter. Loh bisa dibuktikan di shot juga bisa. Iya. Mulai ya aman ora bakal kepiye-kepiye terus. Heeh. Ngepasi malam tirakatan bangsane awake dhewe merdika wal saka penjajah 75 tahun kepungkur. Heeh.
Mula awak dhewe wajib memperingati hari yang paling istimewa ini, hari yang paling menggembirakan, hari yang paling bersejarah tumraping bangsane awake dhewe iki bangsa Indonesia. Ya. Nek mbiyen gampang mungsuh penjajah anggere rambute semiran, tutuk piateke dawa, nganggo sandangan militer cetha nek kuwi kompeni Walanda tembak squadron tuar. Ya. Ning saiki lebih berat perjalanan yang kita lalui, mergo penjajah itu datang dari bangsa kita sendiri. Ngono ya, Neng. Iya. Kuwi ya wis digendikake karo para bapak-bapak perjuang biyen. Ya, mula luwih ngati-ati, luwih sing sabar, luwih sing ikhlas. Mergo engko ndak ade diadu domba. Ya. Engko ndak numusi lagune Bang Rhoma Irama. Ya. Adu domba-domba dipermainkan. Heeh. Wah, jan seneng aku nek kuwi jenenge ora ming budaya ning nggon seni klasik tok, nek ya ngopeni lagu-lagu sing mawa pitutur lagune lagu-lagu modern. Lho iya. Awak dhewe kudu mengisi kemerdekaan iki kanthi lahir batin. Ya. Sing pelajar ya sinau, sing pinter mergo tonggak kekuatan bangsa itu di tangan para pemuda-pemudi. Ya. Ngono. Sing piyai sepuh ya nganggono sepuhe. Ya. Sing bijaksana, sing arif sehingga iso ngayomi karo sing muda-muda. Ngono ya. Walaupun kita berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Sesantine Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangroa. Kowe karo aku sebagai rakyat Indonesia wajib menjaga NKRI, aja nganti gampang diprail-prail. Aja nganti dipecah belah, aja nganti dipisah-pisahke. Tetap menjadi negara kesatuan Republik Indonesia. Meskipun harus berkorban dengan nyawa pun kowe karo aku wajib mbela NKRI. Ah, apik kuwi. Ngono kuwi lho, Gong, karepku goro-goro ki ya ngono intine ngono kuwi lho. Coba saiki Bagong sing orasi. Begini. Ah, urung-urung kowe salah to. Begini. Marengi. Ah, iki aku cara Jawa terus. Ya. Nyarengi dina kamardikan. Apa? Kita wajib membuat tumpeng setiap malam tirakatan menjelang hari kemerdekaan RI. Ya. Tumpeng itu artinya tumuju menyang pangeran. Oh, berdoa bersama, mendoakan para pahlawan yang sudah gugur mendahului kita, membela bangsa ini untuk mencapai yaitu titik kemerdekaan yang sejati. Iya. Mula ade wajib donga sarana tumpeng mau. Tumpeng digawe saka sega abang karo putih. Iki nandhake nek benderane bangsa awake dhewe kuwi merah putih, mula segane digawe abang karo putih. Abang gula klapa, putih nasi biasa. Ngisore digawe gudangan dimati saka bayem, kangkung, kacang panjang, kacang pendek lan sak piturute. Kacang pendek iki ra ono. Ya pokoke bayem, kangkung, bayong lan sak piturute kuwi nandhake nek bangsane awake iki berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangroa. Bela apik. Jos tenan. Ana buah-buahane. Kuwi nggo pencuci mulut. Oh, ngono ya. Terus apa ta sebabe ngisor tumpeng dinahi godhong gedang? Kuwi kinarya pratandha. Nek engko tumpenge wis didongani terus wis dimaem isih turah, godhong gedange nggo buntel nggo bali. Edan. Cah kok orasine kok kaya wong pekok. Ora ketemu ngakal ora. Oh, pokoke seneng ya, Tru. Ah mesti seneng. Le ora seneng kowe piye? Wayangan ning jaba ora entuk dilalah para pandemen-pandemen sutresna budaya kersa nanggap wayang jelimen. Heeh, lha iki terus carane piye, Tru? Lah iki panjenengan wis sepakat karo kanca-kanca kok. Ayo do nyambut gawe, ayo do ubah supaya iso mamah. Ayo do bergerak supaya iso ngisi karo kekosongan iki. Ha iya. Sesasi ngene iki diwayangke, mengko akhir bulan didudah, didum. Ora ana kemerenan, ora ana apa jenenge iki banjir-banjiladan, kabeh sak rombongan entuk. Weh, ngono ta? Heeh. Sak rombongan entuk kabeh. Aku ya ora njaluk sing akeh ora ming gumantung karo kanca-kanca dalange entuk pirang persen ngono kuwi ya tak tampa kanthi ikhlasing ati. Ayo apik ngono iki jenenge yen akeh ayo padha dipangan akeh, yen sithik ayo padha dipangan sithik, tegese iso urip bareng-bareng. Heeh. Ki mau Pak Amri nyuwun apa, Tru? Wis sawer nyuwun
mari kangen. Sadurunge mari kangen, Tru. Dinggo mengobarkan semangat 45, semangat perjuangan, semangat kemerdekaan sing sesuk-esuk wajib padha upacara bendera. Ya, menghormati bangsane awake dhewe iki. Heeh. Ayo diunekke lagu 45 Tru. Wah, apik kuwi kok. Urung karuan. Iya. Nadyan wing sak 45 ki iso rusak barang. Ya, maksude lagune. Mula ayo dirungokke sik ngono wis rampung lagune lagi ngalem. Wah, apik ngono kuwi top. Iya. Aja sadurunge kok wis dialem. Oh iya. Wah, penontone akeh tenan iki kono cah cilik barang. Ha iki engko sesuk bengi wis ana sing dodol towet-towet kok. Ya wis ora apa-apa. Monggo, ya. Lagu 45 dados. Monggo kakung rambatera saiki nyambut gawe kowe ya rambatera tayo oh kuwi rada landung dawa ndak ora dadi ringane ya ngerot ambegan kok bar kuwi nyerot wedi ya rambatera tayo yo Olopes kontol baris mamuji mreh rahayu Olopes kontol baris tumandang bareng madu Putus santi warna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka ada dasar Pancasila dumadi kalahing tanggal itulah Agustus sasine nuju taun 1945 Rambatera tayo masuk merah ayo tumandang bareng madu rumangsaku kelingan areng kecilik biyen tekan saiki kok tembangi mesti penak dirungokke tur iso menggugah semangat tenan. Wah iya. Kalungahe kendarane ku mlebet ngawe-awe abang putih santi warna iku lambang sejatine. Negara kita wis merdeka kang adhedhasar Pancasila. Dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1945. Rambatera tayo, Olopes kontol baris, mersudi merayu, Olopes kontol baris, tumandang bareng maju. Haha, jan nyenengke. Aku nek tetembangan kowe iki ngati rasane seneng. Heeh. Nek ana mburimu kae bunek. Kok bunek? Goblok tur ra iso nyaut tembange awake dhewe. Nek nyaut mesti aku nembang kowe nembang mesti dhewe langsung nyaut. Nek cah pinter lho, ayo coba jajal. Kok menawa iki mau lagi sak leran dhewe. Oh iya. Wong ket mau perang barang rak mesti kesel ta, Tru?
Kalau kae kendarane ku mlebetang awe-awe, abang putih sang diwarna iku lambang sejatine. Rombongan Rahayu. Urung tekan. Agi tekan perapatan. Agi tekan perapatan nabrak ndasmu kuwi. Kalau kae kendarane ku mlebetang awe-awe, aku abang putih sang diwarna iku lambang sejatine. Kowe negara. Wo, Ngastina. Udu. Negara kita. Wis merdeka, Kang. Ngono. Negara kita wis merdeka, Kang. Ada dasar pon Pancasila. Dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1940. Kok isen ta? Nuju taun 1945. Nuju taun 1940. Kok kurang? Nuju taun 1945. Nuju taun 1940. Kok isih kurang? Aduh. Nuju taun 1945. Munggahe nggontos. Rasa nangis. Aku nak diajari guru sing patah semangat ngono sengit e. Kowe bae, Tru. Ya. Ngene. Nuju taun. Kalau kae kendarane ku mlebetang awe-awe. Terus abang putih sang warna iku lambang sejatine bagus. Rasa diusap raine. Bagus ki kowe pinter cerdas iso nyaut. Ora kok bagus raimu. Ya wis. Kalau kae kendarane ku mlebetang awe-awe. Abang putih sang warna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka, Kang. Ada dasar pon Pancasila dumadi kalaning tanggal. Yo terus 17 Agustus sasine nuju taun 1000. Iki hop. Munggahe nggon atusan. Ewanane ra munggah. Lah arep bathi nanti. Iki udu utang piutang. Aku sengit nek guru kok nothoki. Nuju taun 1945 ngono. Nuju taun 1900 pas saiki. 45. Marsudi nonton Mbak Yu. Ayo padha dilotes. Sing arep nglotes Mbak Yu sapa? Wis ra enak ya, wis ra enak. Marsudi Mreh Rahayu. Aku sing Marsudi Mreh Rahayu. Marsudi Mreh Rahayu. Lepes kontol baris. Tumandang barang maju. Nek kowe maju sing kiper sapa? Siramu. Wong kok goblok banget. Wes. Nangis wae. Mangkelake ora. Malah lagu 45 mau iku tak aturake penjenengane Mas Anang saka Jakarta Selatan. Sing wis kepareng nyawer ya, Tru? Iya, nyuwun lagu ingkang meriah kagem menyambut 75 tahun kamardikan Republik Indonesia. Ya 45 mau sing diaturake. Ya. Gandeng iki sing di-request sinden ana loro. Heeh. Ayo. Segera dadi bunuh. Bunuh dengkulmu melocot ki ora. Maksudnya dimanfaatke. Ya, mergo iki ya dirawuhi ning lokasi. Ah iya. Kok ndak dikira ora anu jenenge iki dimaksimalkan. Heeh. Sapa sing disuwun request-e? Wah, lah kepiye ta? Mbak Tatin karo Bu Prastiwi. Oh iya. Sembadra Larung. Ah iya. Dan wingi dadi Sembadra elok. Beri Primahe kepencut. Oh. Adine Beri Prima sapa? Beri. Oh. Beri.
Sik kepincut kok penyakit. Heeh. Ya, Mbak Tati dhisik mangga jumeneng. Ya. Sing di-request karo Pak Amri Basuki saka Tangerang. Trah Partosenjaya. Ya. Oh, wah ya wis kepiye ora kleru le milih sinden. Ah iya. Panjen ya pantes di sawang, pantes di tendiang. Heeh. Kok ditendang to, Pak? Ayo disawang terus ditendang, nek ora ditendang ndak. Padake bal wae yo. Lho, apa kowe ora krasa nek awakmu wis kaya bal? Mboten nggih nek bal. Glundung kene ana, glundung kene. Heeh. Bar kuwi tinggal adus. Lho. Maksudnya Ayo nembang apa? Ora maksud aku sengit aku muni maksude. lah jenenge nek omongan sok anu lho. Ayo ora apa-apa karang ya. Bagong ki nganu apa jenenge idenya liar. Heeh. Dadi nek ora iso nangkap ide-ideku ki percuma nonton aku. Oh. Kudu cerdas. Heeh. Glundung kene tinggal atus. Heeh. Ora njer muni piye iki? Kok ora gak digoreng. Heeh. Ayo nambang apa, Tin? Nggih, enten pamundutan mboten? Ora ana. Ki mau mari kangen wis dikersak. Sing ngersake Pak Amri Basuki wis diaturake. Heeh. Wah, kambiku nganti terus lho, Tru. Iya. Wah, jan. Iki bahaya iki. Iya. Lambi terus tak nggo terus ngene iki. Heeh. Mumpung Pak Amri renggah iki. Nggo sontek ya akeh iki. Lho kok nyontekke ndasmu iki apa piye? Ya ora nesu wong ki. Njaluk ki dengan caranya sendiri-sendiri. Kok teles nek napa ya, Pak? Kemeringet. Napane sing kemringet? Awake. Oh, nggih teles lho, Pak. Mbok gantos. Arep tok ganteni ae. Ganteni wae. Gelem apa piye? Mah. Lah kene. Ora, aku ganti dhewe wae iso. Nggih niki langgam merah ino nggih, Pak. Ya, langgam merah ino ya kena. Ini Ya. bawane sing biasane kula nika. Apa? Sing endi? Pangkurinoso. Oh iya. Aku rasa banget aku nek nembang Pangkur. Aku tahu lho Tin kowe nembang Pangkurinoso aku mbrebes mili. Lah keng napa? Ngampet weteng kula ora? Heeh. Tak kira kan mergo suarane. Ora nek suara. Suaramu wis nginggatke wong pirang-pirang kok. Mboten nggih. Nggih, sugeng dalu kagem keluarga Bapak Amri nggih. Mrek Basuki. Amri Basuki. Trah. Nggih. Ingkang sami wonten mriki nggih. Heeh, kok ana piyai. Dadah, ya dadah. Aduh. Lah piye to kok aduh? Ra piye-piye. Nggih menika langgam merah ino nggih. Nggih. Pak ora ana kita. Kon piye? Aku ki nek ora Kritenan Pak ora ana kita. kon piye? Aku ki nek ora semaur kok darane ora apa ora semana. Semar ki ngece lho. Ya ora kok ya wong. Niki nek nggih, nggih. Ya piye kok? Ayo meninggi iki kaya ngece. Ora aku nggihku ya ngono kuwi kok. Ngene wae ya. Ya, ngono ae. Saya karasa lali. Nggih lali. Nyebut-nyebut dhewe kok lali. Ketake mau kaya apal sebelahnya bahasa nang ngarep ngene ngebleng. Baleni ya. Wah, Ya ngono. Mah, Lah mau muni nggih lho. mah. Wis ngene iki wae rasa baleni. Ya baleni ben penak. Iya. Rina sayaka. Adem ya na. Klambi terus Mas ditepasi. Ceceki wae iki. Ngeyel lho bocah. Awang cetok klebes kaya ngene kok mulane kok mau sembribiti apa to? Besok kamburi dinganekne iki modar iki. Nepasi kok karo muni kapok mung kapan.
Piye wis? Wis. Alah iya Pak Geter mau bareng dalang ora ngejaki ya. Oh iya mau Pak Geter bar ngasto. Nggih ngasto. Ngasto siang. Rasa Wah. Yen sik gender ora kaya bengi iki. mantap nggih nek sing gender. Darateng, darateng. Pancen ya suarane Tatine Kemayu. Ha iya. Sing marayo kae sing seneng penggemar iki. Karosare. Seneng ati. Mesti dadak napase nganggo digetke lho. Karosare. Seneng ati. Kula manut gendere niku lho, gendere Kemayu ya kudu Kemayu. Oh iya. Ngendi mau ya? Ngenten Nih. Turu, nggawa bantal barang. Pundi bantale? Oh, dingklek tak kira. Oh, tak kira nggawa bantal. Ngono lho maksude. Metenteng ya langsung. Sinten, Pak? Aku mau ya, wis madang uli kondur. Yen wis rina enggal ratri kang dulu Iki menawa tekong tak antil lho. Wong ora kaya ngono kok. Aku lagune kaya sedih wae. Mong yo. Tadi aku mau piye mau jan ndelei tenan kok bakal. Sepiro Mas Geter? Mene. Aku baleni nyobae. Aku baleni Kemayu. Mbokmu nih baleni wae ngono. Baleni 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 kok Lah piye to? tendang sisan. Ya aku baleni. Iya ngono wae penak kok dadak. Baleni Papate, Pak. Baleni. Mong sliramu tanah liya tak tresnani lahir
endi? Tuh iki wis rampung iki, Ndo. Telepon lho, Pak Wondo. Halo. Gong. Gong. Balani ora. Kuwi ora kompak babar blas. Setak. Oh, ya aja disalahke. Wondo ki nangis. Apa? Mergo krungu iki to. Mergo suaramu ki dhek. Nanti lali ra ngegong. Nanti gong-gong kok ya tetep ora ono. Sedih banget kok ya. Arep ngegong dadi ra mentolo. Tak jagur ora ya iki ngono. Jaguren apa-apa, Ndek. Oh, kuwi kon jagur apa-apa. Paton ra Nganggo kesel. tangan wae aja nganggo tabuh, Nah. Nganggo tangan. Kosike men kono terakhir sik. Lahir terus sing banyu batin. Batin gong ngono ben penak. Aku ya bingung lho kok ra gong to iki. Wis rampung kok ra gong. Kul nangis Wondo. Bang Seli. Terakhir, bait terakhir. Batin. Nah, penak to. Wis ora. Ayo senengane kancane iki kareng do ngematke suarane Tatin iki sok tenanan. Ana sing nganti nangis, heeh. Ana sing karo mangan kacang kleru kulite barang di mana. Ya dasare nek gragas kok. Tenan kok. Ana sing karo ngoncahi kacang sing dimplok kulite, sing dibuang isine ya. Wah, lek nggodho kacang kasinen, aku lite. Aku lite ya asin. Masa ya ora iso ngrasake lho. Antarane isi karo kulit kok ya ora. Ayam mbok karang ya. Saking direle mbayangke kowe iki kok. Nek kulitne iki ra ya kasar ngono. Ya. Wos merah. Saramban bae yo reng, engko gek genti Bu Prastiwi ndak wektune entek. Heeh. Monggo genti Bu Prastiwi. Mangga. Wanudya yatama ngambah rarum. Wis rampung le wayang wongan. Aja tok suluk engko ndak trisik wonge. Ayo ya. Aku iki ya kabanget Sembadra kok kaya ngono.
Ha iki sembadra prematur kok. Oh. Ya ora apa-apa ora. Iki dikersaki karo panjenengane Pak Amrih Basuki. Ya, saka Sugeng dalu Bapak Amrih Basuki. Nggih. Wah, ngantos Sing jawab kowe. Lho aku ki ngelingke Pak Amrih ngati-ati wong kowe iki nganggo sebeh ngono. Nek wis mbageke ngono kuwi terus sing tok bakeke terus prol. Aja nganti. Mboten to, Pak. Mboten prol-prol nggih. Oh. Kleru le ngematke kula. Kleru piye? Aku ki kleru kono jebule kono. Aku iki ora ngerti piyaine sing ngendi kok mripate cenanangan. Pak Amrih kok sing dimatke operator streaming koclok kaya. Nembang apa? Apa ya? Sing gayang apa? Gubuk asmara. Ada. Ya. Turuti. Gubuk asmara. Wah, Ben ngetren kita. Oh iya. Jogete sing apik lho. Oke, siap. Boys jogete. Ya. Panggri ora apal awas kowe. Gubuk asmara. Ya. Dibawani mboten. Dibawani wadake. Nyingkar nyingkur. Sugeng dalu Bapak Amrih. Aduh. Baleni meneh. Mbok menawa krasa. Anjen iblis kok kowe iki. Awak dhewe iki wis ditimbali, wis ditanggapi, wis seneng kok isih krasa. Wiwit tane nyingkar nyingkur. Wanudya ya tama ngambar arum. Tenang ta? Wis arep trisik. Ling samyan ke mutan. Saiki dadi ciri khas lho Truk gara-gara kowe. Oh apa? Cerita karo aku gara-gara kowe aku dadi kaya wong edan. Lah ngopo? Liwat Habirando sekolah dalang kae. Dhek mlaku ana wong suluk wanudya langsung mandeg trisik. Wayang. Malah kleru gene wayangane sapa? Lelampahan. Oh iya. Lelampahan kang uri. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Enggak turu. Mangga. Yen liwat aku kelingan. Ya. Yen liwat aku kelingan.
naming keplok, Pak. Edan tenan, Cak. Ben, ampun digagas, Pak, pun. Mboten sah pun gagas, Pak. Kula naming Yo. Catetan. Catetan si boy. Catetan sakroning ati. Dikeploki adake Dara semono Dara nek mabur mung Dara kaya Dara kucur tekan dhuwur terus niba tekan dhuwur kok terus niba Petruk Bagong Sritenan nang tasih